Segala sesuatu itu kalau jumlahnya banyak pasti murah kecuali adab. Kalau adab semakin banyak semakin mahal. Tapi kalau segala sesuatu semakin banyak semakin murah. Nah, contoh nopo saniki BBM mahal, mungkin jumlahnya cuma sedikit. Mila wong Kalibawang nyuwun sewu, BBM mahal nggak ada masalah. Ojo kaget, jenenge BBM bola bali munda. Ora apa-apa. Dongane ojo njaluk BBM murah, tapi ya Allah pinten mawon regane muga-muga kula kuat tuku. Ah kuwi gagah. Wingi ana BBM munda, bengok, ana BLT meneng cangkemmu, cangkemmu. Ya Pak Danramil ya, lono BLT meneng, BLT bantuan langsung telas. BLT untuk orang miskin, semua orang ngaku miskin. BLT untuk UMKM, semua orang ngaku pengusaha kecil. Besok akan ada lagi BLT untuk orang gila. Pertanyaan saya, apakah orang dempel ngaku-ngaku gila? Iya. Siapa dia? Dawud. Tolong anak-anak YouTube nanti bikin judul pengajiannya, Preman Dawud ikut pengajian. Wah. Mesti sing nonton mong lonte, begenggek. Segala sesuatu itu Pak, kalau jumlahnya banyak mesti murah, kecuali adab. Maka Pak Lurah, Bapak Ibu adik-adik cah Banser ya. Kowe lak pengen dadi larang gampang, dadi yo sing titik. Barang niku yen titik berarti barang longko. Yen longko antik, yen antik regane larang. Kiai niku kathah, sing nguris lonte jarang. Sinten? Gus Miftah. Berarti Gus Miftah kiai? Kiai antik kok lonte iki lho. Bosok Dawud iki. Kok balike ning lonte iki lho. Balike ning antik, Wud. Momet ndasku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi samiil alim minasyaitonir rajim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masayikh, para kiai, para habaib, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh, takmir masjid dan musola yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya adalah TNI Polri yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka Maulidun Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Desa ndasmu minggiro raketa. Desa Dukuh Senepan, Desa Dempel, Dempel, Kecamatan Kalibawang, Wonosobo yang saya banggakan. Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat, warga masyarakat Kalibawang rahimakumullah. Kok saya melihat mas-mas Banser itu ke sana kok mendingan duduk biar nggak nutupi yang sana. Yang perlu kalian tahu adalah mereka datang pengen melihat wajahku, tidak pengen melihat bokongmu. Coba Kang Banser lenggah mawon. Beli bawang bakule perawan. Perawane ayu, bokonge lemu. Hei orang Kalibawang yang cantik dan tampan, izinkan Gus Miftah mengucapkan I love you. Silakan duduk, kalau nggak mau hempet-hempetan di atas tenda masih kosong. Segala puji bagi Allah. Sore hari ini kita semuanya diberikan kesempatan untuk hadir di majelis yang mulia. Saya meyakini acara ini acara baik, yang datang orang baik, tempatnya tempat yang baik. Insya Allah selesai pengajian menghasilkan sesuatu yang baik. Bapak Ibu yang saya muliakan, bagaimana acara ini tidak dikatakan sebagai acara yang baik? Al-ikhtifal lil maulidi syarif, perayaan atas lahirnya seseorang yang paling mulia. Dikatakan dalam kitab Simtud Duror, khairul bariyah nadroh ilaiha. Manusia yang paling baik dan yang paling enak untuk dipandang. Saking baiknya acara ini, pengajian baru mulai sudah datang kopi. Nganti wong papat ki lho. Ayo ayo sing gondrong kuwi munggah kuwi. Delok rambutmu kaya ngopo? Delok rambutnya. Ya. Body preman, hati beriman. Body atletis, hati teletabis. Iki apa iki? Apa? Kenapa harus ada kopi? Minumlah kopi, karena hidup itu butuh ekspresi, bukan halusinasi. Malah sing akan polah kowe iki ngopo? Tambah meneh, ayo rene. Nah, Bapak Ibu yang saya muliakan, napa jenengan ngaji kula ngangkat degan kene? Al-ikhtifal lil maulidi syarif. Apa kemuliaan yang ada di dalamnya? Bapak Ibu, kenapa yang dikatakan Nabi paling tampan itu Nabi Yusuf? Padahal kalau dilihat secara utuh, ketampanan Nabi Yusuf hanya 25% dibandingkan ketampanan baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jawabannya sederhana. Kenapa Nabi yang dinisbatkan sebagai Nabi yang paling tampan Nabi Yusuf? Karena ketampanan Nabi Yusuf bisa digambarkan, sementara ketampanan Nabi Muhammad tidak bisa digambarkan. Ketampanan Nabi Yusuf bisa dilukiskan, sementara ketampanan Nabi Muhammad tidak bisa dilukiskan. Sebanyak apapun kalimat yang menulis tentang akhlak fisik Nabi Muhammad tidak akan mampu menggambarkan kemuliaan Nabi Muhammad. Jangankan sudah menjadi nabi, Bapak Ibu, masih dalam kandungan ibunya Siti Aminah, perut Siti Aminah munawwaroh, bersinar. Kenapa? Menandakan di dalam perut Siti Aminah ada sabang bayi, ada janin yang luar biasa, calon seorang nabi. Coba ibu-ibu Kalibawang, pas meteng coba dilihat. Wetengmu bersinar apa peteng dedet? Nabi Muhammad dalam kandungan perutnya ibunya sudah bersinar. Pada malam beliau dilahirkan, banyak bintang di langit yang berpindah, banyak galaksi yang kemudian berhamburan. Demi apa? Menyongsong kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya Bapak Ibu, kenapa kalau Anda melahirkan itu disunahkan untuk membaca sholawat. Ketika tasmiyah memberikan nama, disunahkan untuk memperbanyak membaca sholawat. Supaya apa? Mendapat keberkahan dari Nabi Muhammad. Yang menjadi persoalan di kampung Dempel niki nyuwun sewu. Lak bojone lahiran, lek-lekan, mok wacake sholawatan apa remi? Ora diwacake sholawatan malah remi, anake jenenge Muhammad Joker. Padahal mohon maaf, Allah berkenan menciptakan dunia, langit berikut isinya hanya merupakan bagian kecil dari Nur Muhammad. Sampai itulah yang kemudian dilakukan oleh Nabi Adam ketika harus dikeluarkan dari surga, kemudian kembali pengen bertemu dengan istrinya. Apa perbedaan suami sekarang dengan Nabi Adam, Bu? Perbedaannya satu. Nabi Adam berpisah dengan istrinya, dicari. Suami sekarang belum berpisah, sudah mencari lagi. Betul, Bu? Laki-laki itu kalau istrinya 4, Superman. Istrinya 3, gentleman. Istrinya 2, powerman. Istrinya 1, cemen. Gus Miftah yang mana? Cemen. Kenapa saya tidak menikah lagi? Karena saya punya prinsip, wahai para suami, hargailah perasaan istrimu. Kenapa? Sebesar apapun gajimu tidak mampu membeli perasaan istrimu. Betul, Bu? Santai, Pak, masih awal mereka kita muliakan. Nanti menjelang sore mereka kita bantai, Pak. Kalau dalam Al-Quran itu, Pak, digambarkan ada 4 macam tipe keluarga. Coba saya mau tanya sama ibu-ibu Kalibawang, kira-kira Anda pilih yang mana? Yang pertama, tipe keluarga Nabi Nuh. Apa gambarannya? Suaminya soleh, istrinya nakal. Yang kedua, tipe keluarga Fir'aun. Suaminya nakal, istrinya solehah. Yang ketiga, tipe keluarga Abu Lahab. Suaminya nakal, istrinya nakal. Yang keempat, tipe keluarga Ibrahim. Suaminya soleh, istrinya solehah. Pertanyaan saya untuk ibu-ibu Kalibawang, Anda pilih tipe keluarga yang mana? Nuh, Abu Lahab, Fir'aun, atau Ibrahim? Ibrahim, subhanallah. Dan Anda tahu, Ibrahim istrinya 2. Mutar aku, ayo. Kata ibu-ibu yang di depan bilang, nggak jadi Ibrahim, Fir'aun yo rapopo. Saking mulianya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika Nabi Adam alaihissalam harus berpisah dengan istrinya selama 300 tahun, Allah ternyata kemudian mempertemukan Nabi Adam dengan istrinya. Siapa, Bu? Nama istri Nabi Adam? Salah. Bu Adam. Gus Miftah istrinya Bu Miftah. Pak Lurah istrinya Bulur. Pak Carek istrinya Burek. Teman saya marah. Lakinya namanya Budi. Istrinya dipanggil Bubut. Yang paling celaka kalau lakinya namanya Ngadino. Jangan pernah istrinya dipanggil Jeng. Jengat no. Jenengmu sapa, Bro? Nur Salim. Hah? Nur Salim. Bojone jenenge? Ayo Bu Nur kok repot. Jenggotmu menjijikkan. Jenggot tok mong telu. Nur itu artinya cahaya, Salim itu selamat. Cahaya yang penuh keselamatan. Pekerjaannya golek berkat selamatan. Nah, akhirnya apa? Setelah 300 tahun Nabi Adam berpisah. Ada riwayat 250, ada riwayat 300, macam-macam lah. Sampai akhirnya Nabi Adam teringat dengan satu kalimat yang dia baca di pintu surga, nama Muhammad. Dia angkat kedua tangannya, kemudian dia berdoa. Ya Allah ya Rob, demi kemuliaan nama Muhammad yang termaktub di pintu surga, tolong pertemukan aku dengan istriku Siti Hawa. Doanya Nabi Adam langsung diijabah oleh Allah. Adam, selamat, SMS Anda diterima. Setelah 300 tahun. Yang menjadi pertanyaan adalah Allah kaget dengan jawaban Adam. Allah kemudian bertanya kepada Adam. Yang perlu Anda ingat, Allah bertanya bukan karena Allah nggak tahu, karena Allah Maha tahu. Allah hanya ngetes. Adam, dari mana kamu tahu nama Muhammad? Apa jawaban Nabi Adam? Ya Rob, lamma khalaqtani. Wahai Tuhan, ketika Engkau menciptakan aku, fanafakhta fihi ruh, kemudian Kau meniupkan ruh ke dalam jasadku. Kenapa, Bu? Kaget. Kaget kok sing dicekeli cangkeme. Kaget aku. Jantung niku teng dodo, Bu. Kalau Nur Salim nggak kaget. Kenapa? Karena dia seperti pohon pisang, punya jantung tapi nggak punya hati. Lama khalaqtani, ketika Engkau menciptakan aku ya Allah, fanafakhta fihi ruh, kemudian Kau meniupkan ruh ke dalam jasadku, warafa'tu ra'si, kemudian aku mendangakkan kepalaku. Mendangakkan ini bahasa Indonesia ini apa, Pak? Apa, Dan? Kok mendongak ki apa mendongak? Napa, Pak? Kalau menengadakan ki ngene kok menengadakan, sok tahu. Apa ya mendongakkan? Kula niki ngomong Jawa di Indonesia ki kagok. Soalnya banyak bahasa Jawa sing ora ana bahasa Indonesiane. Contoh, nguyuh anyang-anyangan. Apa bahasa Indonesianya, Pak? Masa kencing tawar-menawar? Nguyuh anyang-anyangan, bahasa Indonesianya adalah kencing makcerit-makcerit. Lah bahasa Jawa kan penak, Mas. Singkatan umpamane, little body, siliti gatel kelebon body umpamane. Apa bahasa Indonesiane? Ora ono le, ora. Mendongakkan apa ya? Mengangkat kan. Mengangkat warafa'tu ra'si. Kemudian aku mengangkat kepalaku. Di pintu surga tertulis nama Muhammad bersanding dengan namamu. Jadi nyuwun sewu, Pak. Maka kenapa dikatakan miftahul jannah la ilaha illallah Muhammadur. Karena di pintu surga ada nama Allah, nama Muhammad jejer. Itulah alasan kenapa di dalam masjid kita biasanya kalau ada kaligrafi Allah sampingnya Muhammad, itu adalah gambaran surga. Maka kalau orang Kalibawang menjauhi masjid, dengar adzan tidak mau ke masjid, berarti menjauhi surga. Wonge ya teko iki. Ya melu guyu gitu loh. Biasanya jilbabe pink. Kayak wis tuwa jilbabe pink. Menjijikkan. Jangan-jangan sing pakai ya pink. Jadi Bapak Ibu yang saya muliakan, kalau kemudian orang banyak bertanya, apa sebenarnya dalil atas diadakannya perayaan al-ikhtifal lil maulidin Nabi? Jawaban saya sederhana. Untuk mencintaimu saja aku tanpa dalil. Masa untuk mencintai Nabi harus mencari dalil? Untuk mencintaimu saja aku tanpa alasan. Kenapa mencintai Nabi harus cari-cari alasan? Coba. Kalau saya dibilang capek, Pak, saya capek. Mungkin saya nggak mau datang ke tempat pengajian. Capek. Tapi kenapa? Saya niatkan karena cinta. Maka hari ini saya katakan cintaku padamu memang tidak seindah surat cinta untuk Setarla, tapi yakinlah cintaku padamu lillahi ta'ala. Saya itu kadang-kadang kalau sudah jenuh itu Pak, saya mikir, kok saya harus jenuh kenapa? Padahal Pak, di situ ada perayaan ikhtifal Maulidin Nabi. Kalau dibilang capek Pak, 1 bulan saya harus menghadiri 120 lokasi. Sehari 4-5 kali. Belum lagi kewajiban saya untuk orasi kebangsaan yang diperintahkan oleh Presiden Jokowi ke kampus dan sekolah-sekolah. Per hari yang minta jadwal ngaji bisa 500 permintaan. Itu kalau 1 bulan bisa 15.000. Umpomo tak catet kabeh. Permintaan sebulan 15 tahun kebak. Pertanyaannya, aku kelone kapan? Ayo. Kan aku jadi ingin. Mela cengengesan Nur. Kan neng omah krotoku nganggur. Apa kuwi kroto? Pakan manuk. Manuke sapa? Nur Salim. Maka saya bilang Bapak Ibu, hidup itu pilihan. Apa yang membuatmu tersenyum, pertahankan. Apa yang membuat kamu bersedih, tinggalkan. Lah, ndelok senyume jenengan, semangatin jenengan, itu yang menjadikan alasan saya untuk bertahan. Pak, lah kula niki egois. Saya itu kan dapat amanah dari Habib Lutfi kon ngurusi pengajian teman-teman artis. Anak-anak di media sosial, media massa, supaya tidak terkontaminasi dengan paham-paham Wahabi. Makanya saya besok ini di Jakarta banyak acara TV. Lah, umpama saya egois, Pak. Saya itu cukup pengajian di TV, ngurusi undangan pejabat, teman-teman artis. Uripku wis nyaman, Pak. Tapi mohon maaf, ketika melihat semangat orang-orang desa, subhanallah, duduk tanpa tikar, little bonsir, silite gatel, kelebon pasir. Itu yang membuat saya seneng tak untuk hadir. Lah ngaji karo wong sugih niku, Pak, wis mesti ra khusuk, dolanane mung HP tok. Coba lah wong desa, tangane dikempit kabeh. Napa khawatir gelang karete ketok. Maka apa? Apa yang kita cari dari peringatan Maulid ini? Coba Anda baca dalam Al-Barjanji. Bagaimana kemudian Nabi Muhammad digambarkan apa? Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akmalun nas, manusia yang paling sempurna, khalqan wa khuluqan, fisik dan akhlaknya. Bahkan hanya dengan nama Muhammad kita bisa mendapatkan keberkahan. Mila wonten Al-Barjanji nika ana syair apa le? Rabbi fangfa'na bibarkatihim wahdinal husna bihurmatihim wa amitsna fi tariqatihim wa mu'afatim minal. Coba. Rabbi fangfa'na, Rabbi fangfa'na bibarkatihim wahdinal husna, wahdinal husna bihurmatihim wa amitsna fi tariqatihim wa muafatim minal fitani. Cah nom tak kandhani le. Aja nganti kowe kelangan berjanjen. Aja nganti kowe kehilangan dibaan. Kuwi penting le. Kuwi tradisi yang dilestarikan oleh orang Nahdlatul Ulama. Mila bocah-bocah Banser di Jalul Ansor, begitu acara tolong dibaca Al-Barjanjinya. Saniki bocah-bocah nom sok ora ngerti, Pak. Soalnya apa? Ora tahu diwaca. Sholawat iku nyuwun sewu. Jenengan maca Al-Barjanji makharijul hurufe mboten pas, tajwide salah. Ditampa selama ada mahabbah dengan Kanjeng Nabi. Dadi lek jenengan maca atiril mboten fasih ora apa-apa. Waqtirillahumma qabrahul karim biharfin sadiyim min salati wa tasnim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Sing maca jenengmu sapa mamane, Bro? Dawud. Medeni. Dawud. Body Rambo, hati Romeo. Semoga Dawud masuk surga pertama kali. Insya Allah budal bar maghrib. Di bar maghrib Dawud modar. Ora apa-apa surga ya Wud ya. Kowe paling ning omah ketoke preman kepruk bojomu nangis kowe. Lah, halah kok jangankan Dawud, Pak Dan Ramil iki lho. Lah ning kantor galake, heh heh. Ning omah ketemu bojone, kik. Mbok tenan yo ndan yo. Ora ana cerita wong lanang iso menang karo wong wedok iki. Wong wedok iki kelemahane siji le. Terlalu banyak mengingat. Laki-laki kelemahannya satu, terlalu cepat melupakan. Iya. Maka ada istilah lali rupane kelingan rasane. Iya. Wong lanang iki Pak, lanang jaba, macan mulih dadi kucing tak kandhane. Mbok kumise kandele kaya ngene, halah ya tetep mawut kok dadano. Aku e hooh. Wong lanang kaya banser iki ning dalan kaya elang, ning omah ya emprit. Wong lanang tak kandhani le. Perempuan itu kalau disakiti nggak pernah lupa. Kalau menyakiti nggak pernah ingat. Itulah perempuan, Pak. Oh, pemene wong wedok jilbabe ireng. Parah. Sing jilbabe ijo insyaallah luwih parah. Dan jangan pernah macem-macem dengan perempuan. Di Indonesia akhir-akhir ini banyak kasus pasti awal mulanya dari perempuan. Seorang tentara ngongkon wong mateni bojone ditembak. Jenenge sapa, Dan? Muslimin, tentara kok jenenge Muslimin. Seneng karo purel. Ndelalah purele wong Wonosobo. Ya Allah. Bojone arep dipateni ngongkon wong, bayar 200 juta. Ndelalah bojone iki ampuh ditembak ping pindho ya ora mati, diombeni racun ya ora mati. Akhire napa? Kopda Muslimin ditoyak bom sa Indonesia. Matine bunuh diri. Awalnya napa, Pak? Wong wedok. Itulah kenapa kalimat nafsu pasti dimulai banyak diawali dengan hawa. Hawa nafsu. Soalnya sing gawe emosi lan nafsu kuwi hawa. Kok geting aku ngono. Loh, banyak kasus di dunia itu muncul karena perempuan, Pak. Nabi Adam, ayo mergo hawa. Muslimin mergo hawa. Sambo hawa. Mergo wong wedok. Mila hati-hati wong lanang. Lak pengen ra duwe masalah karo wong wedok, ingat. Istri yang baik itu istri yang siap diajak menderita oleh suaminya. Betul? Tapi ingat, suami yang baik tidak akan pernah mengajak istrinya menderita. Kalau Anda bertanya sama saya, Muhammad Dawud takon ragu, Gus, nopo rumah tangga kok rumit? Iya, rumah tangga itu pasti rumit. Kenapa? Karena kalau sederhana namanya rumah makan. Tapi pelayan rumah makan Padang itu wongnya sabar-sabar loh, ndak. Jajan jenengan masuk takon karo pelayan, Mas punya otak, nggak marah dia. Nggih kula pados riyen lak goblok ta kuwi ya. Jajal Dawud kepruk ndase ya Wud ya. Cukurmu sing apik dhithik to Wud, Wud. Oh iki mok cukur mong separo pembayarmu separo to Wud, Wud. Gegek sing ngisor ya bentuke ngono kuwi Wud. Oh, Wud. Wis kopine Dawud diombe dhisik. Bismillah. Ya Allah, sangite. Pahit, sangit. Kalau kopi panas dan harus segera diminum. Jangan pernah kamu sesali kopimu dingin. Kenapa? Karena ketika hangat tidak pernah kau hargai. Yeah. Maka perempuan belajarlah dari kopi. Kau belajarlah dari kopi. Kopi tetap menjadi hitam dan pahit, tidak harus menjadi putih dan manis untuk dicintai. Ora kaya raimu lho ya. Aku ndelok raine wong wedok kadang-kadang aku mikir, lho, kuwi rai apa meja karambol lah. Padha-padha kebak wedake to. Daud modiar kowe wadon jenenge. Ate bar diamuk bojone. Ayo, kula ajeng babar babagan Maulid Nabi. Selawatan riyin kok. Ayo. Wut, kowe njaluk selawat apa, Wut? Apa? Apa stasiun balapan? Oh, ning stasiun balapan, kota Solo sing dadi kenangan, kowe kaya asu ke lho, Wut. Ora ya. Ajur, ajur. Ngersake lagu napa? Joko Tingkir. Di mana-mana favoritnya Joko Tingkir. Apa jambu alas? Jambu alas ning tengah sawah. Wohe lima sing mateng loro. Ayo ngaji sareng Gus Miftah sing isih rondo ndang entuk bojo. Amin. Sapa bojone? Dawud. Le, ayo Joko Tingkir tapi aja kowe sing cekel piano melodine tok wae. Nah, tambah drum karo kendang. Nah, ora kok ndang dung dung ora ngono melodine tok. Sangone rong. Sangone rong. Sampun. Aku durung lho kok kowe wis iki lho. Ah, ayo selawatan. Sing bengoke paling banter tak dongake utange lunas. Amin. Sing ora bengok mulih meteng. Amin. Anak urung. Kan aku siap-siap. Tes vokal dulu le. Dolan ning sawah dus ning kali, kayu nongko digawe lemari. Gus Miftah gagah lan sregep ngaji, akeh rondo sing njaluk di. Tapi Gus Miftah ora wani matamu, ora sudi. Ora wani. Ana Pak Lurah rai. Ndi Lurah? Halo Lurah. Desa Dempel ngundang Gus Miftah. Dempel lurahe lumayan gagah. Ana gajah adus ning belik najan gagah manuke. Salat njaluk kendange tok le. Jamaah sing banter. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah siir kagem sing jomblo. Sego liwet lawuhe jlantah, sego rawon kurang uyang. Ampun tanglet kapan kula nikah, pacar mawon kula mboten. Pacar mawon kula mboten gadah. Salatullah salamullah ala Toha. Hati-hati sing duwe bojo ganteng, kendange tok le. Mangan bandeng karo roti, goreng peyek ning tengah wajan. Bojo ganteng larakno ati, enak bojo elek tangga ora. Enak bojo elek tangga ora doyan. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin. Ala Yasin. Kendange tok jamaah tangane diangkat. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin. Sing ora ngangkat tangan ora oleh syafaate Kanjeng Nabi. Sing banter. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin. Ala Yasin. Sing jomblo tuku bawang kleru mrica kebacut sayang mung dianggep. Semarang kaline budheg sing disayang matane, sing disayang matane, sing banter. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala terakhir sing banter kendang tok. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala Yasin Habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sing paling seneng Daud. Ning langit paling malaikate bengok, buka didik. Oh Daud. Ono ndan ngajarke NKRI cukup dengan solawatan dan. Lah ibu-ibu kae yo beda. Buah belimbing, buah pisang, raine glowing, kakinya belang-belang. Buah belimbing di atas ketek, raine glowing tungkae. Wis tuwek-tuwek tetep kemenyek. Sing dirawat ki ra mung rai, tungkake ya dirawat. Raine wow. Tungkake weh. Bojomu sing diwut. Kuwi ndi bojo wut? Duwe yo rupa kaya ngene ya payu iki lho. Oh, Dawud. Nah, Bapak Ibu rahimakumullah. Kalau kemudian Allah mengatakan dalam Al-Quran, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah, uswah sing apik. Kenapa kita harus mencontoh Nabi? Kula kan takoni ngeten, Pak. Gus, napa kiai niku kudu dicontoh? Ora. Kiai niku ora kudu dicontoh. Soale napa? Tugase Kanjeng Nabi niku ngajak umat nyontoh Kanjeng Nabi. Aja nyontoh kiai. Tugas kula niku ngajak jenengan nyontoh Kanjeng Nabi, ora kok jenengan nyontoh kula. Lah jenengan nyontoh aku abot lho, pemene Dawud. Melu-melu Gus Miftah ngaji ning lokalisasi. Ora iso. Dipastikan Dawud mau masuk, nggak mau pulang. Imane kuat, Imrone. Saya dulu mengambil manhaj itu, Pak. Soalnya kula ngerti, ora ana sing jikuk. Padahal ana dalil. Kulla syai'in idza kasura rakhusa illal adaba. Segala sesuatu itu kalau jumlahnya banyak pasti murah kecuali adab. Kalau adab semakin banyak semakin mahal. Tapi kalau segala sesuatu semakin banyak semakin murah. Nah, contoh nopo saniki BBM mahal, mungkin jumlahnya cuma sedikit. Mila wong kali bawang nyuwun sewu, BBM mahal nggak ada masalah. Ojo kaget, jenenge BBM bola bali munda. Ora apa-apa. Dongane ojo njaluk BBM murah, tapi ya Allah pinten mawon regane muga-muga kula kuat tuku. Ha kuwi gagah. Wingi ana BBM munda, bengok, ana BLT meneng cangkemmu, cangkemmu. Ya Pak Danamil ya, lha ana BLT meneng. BLT bantuan langsung telas. BLT untuk orang miskin, semua orang ngaku miskin. BLT untuk UMKM, semua orang ngaku pengusaha kecil. Besok akan ada lagi BLT untuk orang gila. Pertanyaan saya, apakah orang Dempel ngaku-ngaku gila? Iya. Siapa dia? Dawud. Tolong anak-anak YouTube nanti bikin judul pengajiannya, Preman Dawud ikut pengajian. Wah. Mesti nggak sing nonton mau ngelonte, begenggek. Segala sesuatu itu Pak, kalau jumlahnya banyak mesti murah, kecuali adab. Maka Pak Lurah, Bapak Ibu adik-adik cah Banser ya. Kowe lak pengen dadi larang gampang, dadi yo sing titik. Barang niku yen titik berarti barang longko, yen longko antik, yen antik regane larang. Kiai niku kathah, sing nguris lonte jarang. Sinten? Gus Miftah. Berarti Gus Miftah kiai? Kiai antik kok lonte iki lho. Bosok Dawud iki. Kok balike ning lonte iki lho. Balike ning antik, Wud. Momet ndasku. Kudune kiai iki sing ngurusi lonte jarang sapa? Gus Miftah. Berarti Gus Miftah kiai jarang. Kok malah kiai lonte? Berarti Gus Miftah kiai jarang. Yang jarang berarti Gus Miftah antik. Yang antik regane larang. Beda ning Kalibawang murah dinyang. Karena aku jadi malu. Nah, kiai ini kok cuma contoh. Neng derek dawuh kiai supaya nyontoh Kanjeng Nabi. Umpama awake dhewe niki nyontoh Kanjeng Nabi full mohon mboten saged kok. Ayo kula tak takon saniki. Awake dhewe niki kudu padha persis kalih Kanjeng Nabi napa mboten? Yo ora, Pak. Wong material kita udah beda dengan Kanjeng Nabi kok. Contoh, ada yang 25 tahun ke atas belum menikah? Loh. Kowe lak kudu padha karo Kanjeng Nabi, berarti umur 25 tahun kowe kudu wis rabi. Lak 27 tahun kowe rong rabi, berarti bid'ah dolalah tur mesake. Soale ora padha karo Kanjeng Nabi. Meneh. Lak pengen padha plek karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi usia 25 tahun menikah dengan seorang janda umur 40 tahun. Tapi yang perlu Anda ingat adalah Siti Khadijah memang umurnya 40 tahun, tapi model wonge strukturnya seperti orang 20 tahun. Jajalak rondo Kalibawang 40 tahun. STNK, setengah tua ning kewer-kewer. Lak Siti Khadijah bener, usianya 40 tahun. Tapi Allah takdirkan Siti Khadijah nyuwun sewu dalam semua hal seperti anak usia 20 tahun. Mila Siti Khadijah senajan to 40 tahun, wayune ora umum. Alise nyuwun sewu buntut kala jengking, irunge mbongkok semendek, untune miji timun. Tiang Kalibawang ya padha, untune miji timun ning timun suri. Wis timun tuwa tur rada bosok, kuning-kuning. Usia 40 tahun, kaya bocah 20 tahun, kaya gadis 20 tahun. Jajal ibu-ibu rondo Kalibawang 40 tahun, dijamin tungkake meletek-meletek. Meja Banjar. Dadi ra kudu padha le. Maka hari ini kalau ada orang bilang, Pak, kita harus sama dengan Kanjeng Nabi. Lah kowe iki sapa? Kok jek kelingan lho. Saiki wis ra Nur, Samsudin. Oh, tenan. Dadi nyuwun sewu, ora kudu padha. Maka ketika melihat uswatun hasanah Kanjeng Nabi, coba kita petakan Kanjeng Nabi dalam beberapa kategori. Lihatlah jari saya, jangan lihat cincin saya. Pamer matamu. Copot, kan aku malu. Muga-muga keri. Tangguh meneh. Pengajian amplopnya tipis kehilangan cincin. Kurang ajar, muga-muga keri jadi ini. Ya Allah, bapaknya pecine NU. Sing pecine NU tak dongake mlebu surga. Pecine. Enak temen ya. Coba lihat dalam 4 kategori. Yang pertama, Muhammad, Nabi Muhammad, Sayyidina Muhammad sebagai orang Arab. Yang kedua, Nabi Muhammad sebagai manusia biasa. Ana basyarum mislukum. Aku manusia biasa seperti kalian. Yang ketiga, Nabi Muhammad yang terkait dengan Nabi dan Rasul. Kemudian yang keempat, Nabi Muhammad dengan ibadah murni. Kita akan petakan dalam 4 kategori. Sebagaimana termaktub dalam kitab tafsir Al-Misbah kalangan Profesor Dr. Quraish Shihab. 1, sebagai orang Arab. Sebagai orang Arab, Kanjeng Nabi berpakaian menggunakan jubah. Pertanyaan saya, apakah orang Kalibawang harus sama persis dengan Nabi menggunakan jubah? Jawabannya tidak. Jubah bisa dikategorikan sunnah, juga bisa dikategorikan budaya. Kenapa dikatakan budaya? Karena tradisi jubah sudah ada sejak sebelum Nabi. Maka dulu Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Gosok sudah menggunakan jubah. Kenapa kemudian bisa dikategorikan sunnah? Karena walaupun itu tradisi, Kanjeng Nabi dalam keseharian juga menggunakan jubah. Maka jubah juga bisa dikategorikan sunnah. Karena yang namanya sunnah itu adalah qauluhu wa af'aluhu wa takriruhu. Perkataan, perbuatan, dan ketetapan. Maka nyuwun sewu, wong Kalibawang ora kudu padha karo Kanjeng Nabi. Pekerjaanmu golek degan, menek wit kambil kok nganggo jubah. Bluluke iso nambah loro. Apa meneh sing munggah Dawud? Bluluke ireng. Wong pekerjaane narik becak ning alun-alun sapuran, kok iso nganggo jubah, narik rem iso salah. Becake reme ning ndi le? Ning isor sadel. Kowe lek nganggo jubah mau tarik ra mandek-mandek. Salah sing ditarik. Kaya ana copet teng kota Jogja, ana wong Arab numpak bis kota, Pak. Numpak bis kota nganggo jubah, copete wedok. Sakune dirogoh ternyata dawa banget. Wah. Sing dicekel beda. Akhirnya copete keweden, arep diculke kali copete, malah sing dicopet bengok. Ente lepas, ana teriak. Aku ngerti paling njaluk kotak infak. Ya ora. Ndelok kene, ndelok. Aku ki hafal karo gayamu. Oh, hasil serban. Hasil serban pembangunan masjid gedung, pembangunan gedung MWC Kecamatan Kalibawang. 11.321.000. Nanti dulu. Saya mau tanya, sing infak 1000 ki sapa itu lho. Kok iso 21.000 iki lho. Kuwi lak kebangetan to kuwi. Mesti Dawud iki ketok iki. Mosok pengajian delok kiai viral 1000. Delok munyuk kebun binatang sangune 100.000. Berarti larang kiai napa munyuk? Jenengan luwih ngajeni kiai napa munyuk? Ayo ngomong nyuk tak ajarin. Dadi nyuwun sewu, sebagai orang Arab, Kanjeng Nabi menggunakan jubah, masuk Indonesia, masuk Kalibawang, boleh menggunakan sarung kaya bapak ini, sarung batik. Napa nganggo batik? Soale wonge kaya batik. Napa? Kakean polah. Begitu masuk Indonesia, oleh nganggo sarung, gajah duduk. Wuh, sarung sing paling jujur, buka sarungnya, muncul belalainya. Begitu mlebu Indonesia le, oleh nganggo kathok kaya si Dawud. Oleh nganggo kathok jin, setan, demit, iblis, entuk. Oleh nganggo baju niku, apa jenenge baju muslim. Kula rung tau tumon sejak kapan baju niku diarani baju muslim. Bahasa lainnya apa? Baju koko, berarti baju Cina. Lah bajune kiai baju gus-gus. Koko apa? Oleh nganggo jas kaya Pak Lurah. Oleh nganggo kaos. Oleh nganggo baju kaya kula. Oleh nganggo kaya sing kula nggo. Sing tak nggo iki jenenge apa? Eh? Apa iki jenenge? Bu. Sing tak nggo niki jenenge napa? Kulot mbahmu ngah. Mosok kiai kulotan iki lho. Bosok cangkeme wong kono. Sing tak nggo niki jenenge napa? Malah kulot iki lho. Apa le? Rok. Ya Allah. Ngenyek wong kene iki. Niki jenenge tok rung katok sarung. Jangan dilihat kainnya, lihat isinya. Weteng aja gede-gede. Ada penelitian di rumah sakit Yogyakarta, laki-laki yang perutnya besar biasanya manuke cilik. Gus Miftah iki lho wetenge cilik, berarti manuke Allah. Dadi kudu padha, Pak. Kanjeng Nabi nganggo imamah, awake dhewe sunah nganggo imamah ya ora apa-apa. Nganggo songkok kaya bapak iki ya ora apa-apa. Nyuwun sewu Kang Nur Salim. Niki jenenge songkok Islam napa songkok nasional? Nasional. Berarti wong Kristen oleh mboten nganggo songkok. Entuk. Apakah orang Islam harus pakai songkok? Tidak. Berarti angsal Gus Miftah nganggo belangkon? Boleh. Salahnya di mana? Saya dulu tahun 2006 pakai belangkon pertama kali diprotes. Kiai kok belangkonan? Lah urusannya apa? Aku tuku belangkon ya duit-duitku dhewe. Sing tak wadahi ya ndas-ndasku dhewe. Nyatane blangkon dengan blangkon aku iso nyumbang gerakan santri asuh di Jawa Timur. Saya lelang blangkon terjual 200 juta. Wow, belum seberapa. Muktamar NU di Lampung. Saya jual blangkon, saya buat 90.000, saya pakai 10 tahun. Saya lelang, saya sumbangkan ke Muktamar NU. Laku berapa? 900 juta. Blangkon, Pak. Blangkonnya 900 juta, bro. Piye sarunge? Oh, pemenang isine, weh. 900 juta, Pak. Isine kosong matamu, Wud. Kula wingi haji nganggo blangkon. Begitu kula teng Madinah, wong Arab niku gumune ra umum. Mahada. Ini apa? Mau mendasku blangkon bahasa Arab apa? Akhirnya kula jawab, hada blangkon. Mahwa blangkon. Blangkon itu apa? Tak jawab, ina urroksi wadai endas. Akhirnya blangkon kula dijaluk tal, diombang-ambung. Ya kecut goblok aku. Kula niku nganggo blangkon supaya kita nggak kehilangan budaya kita. Pertanyaannya adalah kenapa Nabi Muhammad mencintai budaya Arab? Ya karena Nabi Muhammad orang Arab li. Ngopo saya mencintai budaya Jawa? Karena saya lahir dan besar di tanah Jawa. Gak ada yang salah. Boleh-boleh saja. Maka jenengan kudu bisa membedakan mana agama, mana budaya. Perintah nutup aurat niku agama, carane nutup budaya. Ayo, saiki latihan wong wedok wong lanang. Aurate wong lanang iki ngendi wae le? Baina surrati warukbati, antara dengkul lan wudel. Berarti nyuwun sewu, umpama Pak Lurah mangkat ngaji mung sarungan tok ora nganggo baju, sah napa mboten? Sah. Jajalen. Ayo kowe. Paling mau bengok, cie-cie lurahe kentir cie umpaman. Tapi sah Pak Lurah. Kanjeng Nabi niku nate kok nganggo sarung siji, dililitkan ke lehernya di tali. Selama auratnya tertutup, Maafi muskilah, nggak ada masalah. Tapi yang perlu Anda ingat adalah Islam tidak hanya mengajarkan etika, tapi juga estetika, keindahan. Jadi nyuwun sewu, lawang lanang iki simpel. Mila lak didelok wong wedok karo wong lanang, Dawud karo ibu-ibu, beda, Wud. Lah awak paling mung baju siji, katok siji, kopiah siji. Malah mungkin ra sempakan. Kan manuke cilik. Adem mbahmu. Jajal wong wedok le, ya Allah, pengajian jam 3, halah jam 10 isuk wis dandan tak kandhani. Wong wedok dilawan, alis ketok duwawa ya lukisan, rai ketok rata ya wedakan, irung ketok mancung ya suntikan, bibir ketok alus ya filleran, untu ketok rapi ya kawatan, body ketok dhuwur ya sandal jinjitan, susu ketok gede ya ganjelan. Halah. Ngono bengak-bengok wong lanang tukang ngapusi, sing ngapusi iki raimu kuwi lho tak kandhani. Mulai kita bantai perempuan ya. Lanjutkan. Kalau takoni karo bojone Deddy Corbuzier, "Gus, emangnya ada kriteria suami jahat?" Oh ada. Siapa itu suami jahat? Suami yang mampu beli rokok untuk dirinya, tetapi tidak mampu beli skincare untuk istrinya. Ya. Maka ingat para suami, di balik wajah istri yang glowing, ada suami yang golong koming. Sebagai orang Arab, awake dhewe ora kudu padha. Mila lucu dan ana gerakan polisi cinta sunah. Gawe napa? Gawe baju polisi digawe kaya jubah. Kuwi keblinger uteke kuwi. Mila kula wingi bahas kali Pak Kabak Intelkam Pak Ahmad Doviri, ngawur. Polisi kudu manut aturan. Ora apa-apa le, pangkatmu rendah, tapi selamat daripada jenderal dipecat. Iya. Oh, wong kurang ajar kok. Kula niku duwe anak, duwe kanca Kapolres, anake mangkat sekolah. Dilokke Pak karo kanca-kancane, Sambo, Sambo, Sambo. Ora kabeh polisi kelakuane kaya Sambo. Saelek-eleke polisi penting le. Jajal ning Kalibawang sebulan tanpa polisi. Mesti akeh wong kemalingan, akeh perawan meteng tak kandhani. Sapa tersangkane? Dawud. Mila piye-piye polisi iki ya penting ora ngawur kowe. Nyatane Gus Miftah pengajian sak nggon-nggon iso tepat waktu mergo dikawal karo polisi. Lah sing ngawal banser malah mumet dasku. Kiai ini menggok neng ndi, banser menggok neng ndi. Tapi nyuwun sewu ndan, TNI, polisi, banser. Aku tetep menjagokan banser. Lah piye? TNI, Polri, SKN kabeh mlebu bank nggih utang. Banser ora ana sing utang. Soale apa? Ora usah tepuk tangan, soalnya apa? SK-mu ora payu. Jajal payu. Be. Tapi aku yakin, sesuk Gus Miftah mlebu surga sing awal banser. Karena banser tugasnya survei lokasi. Sadurunge kiai mlebu surga, surgane disurvei karo banser. Surgane siap, kiai ini mlebu, bansere metu meneh. Ini budayane ra kudu padha karo Kanjeng Nabi. Lah wong wedok aurate kabeh, Bu, kecuali muka dan dua telapak tangan. Mila napa wong salat raine ora ditutup. Lah, berkaitan karo cadar niku ana sing ngomong sunah, ana sing ngomong ora sunah. Mosok kula mlaku-mlaku oleh bojo kula ora nganggo cadar, bojo kula dinyek. Bojone iki ora cadaran. Ya tak jawab, ngopo? Wong rai-raine bojoku dhewe, ayo ana. Lho nyuwun sewu, kowe nganggo cadar ya karepmu, ora ya karepmu. Rai-raine dhewe. Saiki macem-macem to. Wong nganggo masker wis kaya cadar. Malah tangga kula bendina nganggo masker tak pikir medhi corona, mboten merongos. Jadi lah wong wedok niku aurate kabeh. Mila nyuwun sewu, piye-piye wong wedok karo wong lanang niku badannya itu nyuwun sewu lebih membahayakan perempuan. Mila napa kudu ditutup kabeh. Ngono kuwi ana jamaahku protes. Walah Islam diskriminasi. Mbok aurate wong lanang karo wong wedok padha. Aku ya gelem, aku ya ngono ta. Ayo. Lah saiki aurate wong wedok dipadhake wong lanang. Ngeri le. Antara wudel dan dengkul. Ayo, berarti wong wedok mau sarung tok. Aku kan suka. Ayo. Kok dadak njaluk padha iki lho, itu beda kok. Salate lho beda. Wong wedok tak takon, lak jenengan sujud, tangane begar napa nutup? Nutup. Lah wong lanang rodok dibuka titik, wong wedok nutup. Napa wong wedok nutup? Soalnya keleke mambu. Ora, ora. Dadi piye-piye aurate wong lanang karo wong wedok beda. Nomor loro, Nabi Muhammad sebagai manusia biasa. Al-Quran mengatakan, ana basyarum mislukum. Aku manusia seperti kamu. Tegese napa? Sebagai manusia biasa Kanjeng Nabi nggih gadah hobi. Hobine napa, Pak? Salah sijine, Kanjeng Nabi niku paling remen dahar daging mendo. Makanya Habib Lutfi sudah usia 77 tahun tetap dahar daging mendo. Karena pengen nyontoh Kanjeng Nabi. Yang perlu Anda tahu, Kanjeng Nabi itu makan daging kambing yang dipilih apa? Kaki depan bagian kanan. Ternyata setelah dicek oleh dokter, paling rendah kolesterol. Pertanyaan saya, apakah wong Kalibawang kudu melu-melu Kanjeng Nabi makan daging kambing? Hora. Awakmu stroke darah tinggi kok mangan wedhus dijamin bablas. Mila ora kudu mangan daging wedhus. Dan ingat, daging kambing tidak punya efek samping tapi efek depan. Ora paham kowe. Lho mila nyuwun sewu, Pak. Kanjeng Nabi daging mendo, kita nggak harus. Awakmu stroke mangan daging wedhus bablas le. Ning ya kuwi mau Kanjeng Nabi kaki depan bagian kanan. Awakmu lak diundang akikah ya ora usah gaya. Monggo dahar sate, iki sikil ngarep bagian kanan apa ora? Gebuk cangkemmu kok. Mila nyuwun sewu, Bu. Kaya daharan mawon itu kan hukumnya bisa berubah. Contoh, emping. Emping niku hukumnya napa dipangan? Mubah untuk mawon. Oleh halal kok. Tapi bisa menjadi haram, Pak. Bagi siapa? Wong duwe penyakit asam urat. Kuwi mangan emping hukume haram. Padha karo rokok. Rokok niku wong eno hukume napa? Makruh. Tapi bisa menjadi haram kapan? Kalau dirokok oleh orang yang punya penyakit jantung, membahayakan. Dirokok oleh ibu-ibu yang hamil, membahayakan janinnya. Alhamdulillah bapak kula sakniki men mandek. Mbiyen niku bapak kula ngerokoke ya Allah. Jan kaya kenal pot. Akhirnya kula jengkel, kula gawake buku bahaya merokok. Bapak kula langsung berhenti membaca. Kula niku kacilik ngantos hari ini nggak pernah merokok. Mungkin jarang Kiai NU sing ra ngerokok, salah sijine kula. Karena saya punya keyakinan, orang yang merokok tidak bisa tua. Kenapa? Karena masih muda sudah mati. Langsung dipateni. Orang merokok itu ditakuti maling sama anjing. Kenapa? Karena batuknya nggak pernah berhenti. Ibu-ibu kalau cari suami untuk anaknya seneng sing rokok napa mboten? Gus Miftah. Ngerokok ya karepmu, ora ya karepmu, mergo cangkem-cangkeme dhewe. Wong NU ngerokok duwe dalil ya, Pak. Ni'matul udud ba'da dahar. Ngono. Santri kula niku rata-rata ngerokok, Pak. Lah puji-pujian ning masjid medeni. Sing sapa wonge bar mangan ora ngerokok, padha karo wong sing ora cewek. Kurang ajar Pak kuwi. Anti rokok kula. Ning ana wong ngerokok karepmu. Sakjane Pak nyuwun sewu. Kula niku mboten ngerokok mergo menghindari tomak. Al alimu idza toma la yaqulul haq. Senajan to kiai tomak ra basal iso ngomong bener. Soalnya lah kiai niku ngerokok, ana jamaah arepe sowan, jamaahe mikir, mosok sowan kiai ora nggawa rokok. Tur kiai ini biasanya yo ngarep-ngarep, mosok wong Kalibawang teko ora nggawa rokok. Mila Gus Miftah ora tahu rokok, mentahan wae. Selawat, selawat, selawat meneh, selawat meneh. Masih dua. Satu orang Arab, dua manusia biasa. Masih dua lagi. Akan kita sampaikan tahun depan. Ayo le, selawat le. Ayo. Tenanan. Kerja ora tenanan. Endi vokalise? Iki vokalis iki. Lah, vokalisnya lanang. Ayo selawat yuk. Dangdutan we, ditinggal rabi versi selawat. Ya. Yuk, kowe ngeturke cangkemku ya. Salah giyebuk. Atiku rasane lara nyawang kanca adoh karo agama. Deng lho blok. Randuwe tata krama, Qur'ane ra diwaca, salate ya ditinggalno. Sholawat. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al huwal turja safatu likulli haulim minal ahwali muqtar. Sakmene mbane sing muni mung drame tok iki kepiye to kuwi? Iso apa ora sah kuwi? Ora iso mudhun kono. Ayo kuwi pianone kuwi. Apa iki wis jamane cacah enom kelangan akhlake, wong tua diseneni, guru ya dikepuki, ayo rene gendang ngaji sholawat ya Rabbi bil ya wasian huwal turja safatu likulli haulim minal muktahim. Ayo sing jomblo versi asli nih. Atiku rasane lara nyawang kowe rabi karo wong liya, nangis getih eloku remo ajur rasaku, kowe teka ninggal aku. Sholawat ya Rabbi bil waghfir lana ma madha ya wasi'al huwal habib. Likulli haulim minal ahwali muqtar. Oh, sakjane dilanjutke. Daud joget gatel kowe, ayo joget. Rene rene joget, rene. Apa iki wis dalane kudu bisa kelangan tresnane, kudu kuat atiku, kudu kuat batinku, senajan nyiksa tresnaku. Sholawat ya Rabbi bil waghfir lana ma madha ya wasi'al huwal turja safatu likulli haulim minal ahwali. Solawat yang diiringi oleh ledek munyo. Luwara wetengku rek. Ut, ut. Iki joget apa kesurupan? Ya Allah, alhamdulillah. Kula kandhani nggih. Surga niku gambarane nikmat. Nikmat niku gambarane bungah. Bungah niku simbole guyu. Neraka niku siksa. Siksa niku lara, gimbole sedih. Mila lak teng donya jenengan wis iso ngrasake seneng. Muga-muga sesuk ning akhirat ya entuk surga. Ayo, saya kita takon, bapak-bapak, bojomu ning omah akeh guyune apa merengute? Ale merengut. Lah akeh merengute berarti rumah tanggamu kaya surga apa kaya neraka? Mila seneng-seneng niku angsal, sing penting boten maksiat. Lho lak kula tegas, Pak. Susah niku hukumnya haram, Pak Dan Ramil. Susah ki haram. Soalnya apa? La takhaf wa la tahzan. Aja wedi, aja susah. Lah jenengan niku susah seolah-olah nglalekke rahmate Gusti Allah. Mila sing seneng wae ser, senajan kowe ning omah ra ndek dhuwit ora apa-apa. Ora ndek dhuwit ndelah tanggane mati, mangan. NU dilawan. Iki lho nganti Daud rupane kaya besek kuwi lho tak kandhani. Cah YouTube duwe judul anyar, solawatan ditinggal Rabi Gus Miftah diiringi ledek munyo. Nah, loro niki wau. Lah masih banyak yang lain. Maka nyuwun sewu, sing niki sing paling penting. Lah sing loro kula terangke dawa meneh niki. Sing paling penting niki. Jenengan tahu Bapak Ibu, kenapa Nabi Muhammad dadi wong gedhe? Mergo akeh musuhe Pak Lurah. Deloken. Ora ana nabi gedhe kecuali musuhe ya gedhe. Nabi Musa, ngopo ketok gedhe le? Mergo dimusuhi karo Fir'aun. Nabi Ibrahim, ngopo ketok gedhe? Mergo dimusuhi karo Raja Namrud. Dadi musuhe iki babak imbang. Umpamane Pak Lurah dimusuhi tukang becak. Beh, ora ketok gedhe. Lurah musuhan karo Dawud. Boh. Dadilah kaya Gus Miftah niku nyuwun sewu, titik-titik dimusuhi. Ceramah ning gereja dimusuhi, wayang dimusuhi. Ayo arep ngopo kowe? Ngomong rendang dimusuhi, ora apa-apa. Soale wong gedhe niku musuhe mesti gedhe. Lah pengen dadi wong gedhe ujiane ya gedhe. Lah Kanjeng Nabi niku nyuwun sewu, dadi piyantun sing ageng lan luhur, soale akeh wong gedhe sing musuhi Kanjeng Nabi. Raja-raja, gubernur, presiden zaman Nabi kathah sing musuhi Nabi Muhammad. Lah mila lak jenengan dadi wong cilik, kok tanggane kadang-kadang merengut karo jenengan ya lumrah. Mung siji pesen kula, uripmu aja mok banding-bandingke karo Kanjeng Nabi. Contoh, aku ora apa-apa dimusuhi tanggaku, wong Kanjeng Nabi ya dimusuhi, kuwi salah. Lah Kanjeng Nabi dimusuhi, Kanjeng Nabi mesti bener, musuhe mesti salah. Lah jenengan dimusuhi, jenengan iso bener, jenengan iso salah. Dadi aja mok padhake karo Kanjeng Nabi. Kaya ngene kok dibanding-bandingke. Padha gondronge karo si Dawud, tapi lah yang ganteng aku. Gondrongnya kayak buntut jaran kok. Aku lagi paling rasa seneng, Pak. Aku ora apa-apa difitnah. Wong Kanjeng Nabi ya difitnah. Beda le. Sing mitnah Kanjeng Nabi ki mesti salah. Sing minah awakmu urung tentu salah. Jadi kita cari perbandingannya itu terlalu adoh. Umpamane awakmu di takmir masjid. Wah, ora apa-apa aku disengiti karo jamaah, Kanjeng Nabi ya disengiti karo pendereke. Kuwi ya salah. Lah takmir iki umpamane imam masjid kene, masjid apa jenenge iki? Al Burhan. Musola Al Burhan. Lah, Kanjeng Nabi disengiti karo wong-wong sing nyengiti mesti salah. Tapi lah imame Masjid Al Burqan disengiti karo jamaah. Sing kudu dievaluasi mboten namung jamaah, tapi juga imame. Umpamane lak ngimami terlalu dawa, kuwi jenenge imam yang tidak peka, yang tidak fasih. Fasih itu artinya dua, Pak. Jelas bacaannya atau yang kedua nyambung karo karepe jamaah. Ngerti bar ngisa ana pengajian, lak ngimami ya ora usah suwe, suwe niku jenenge fasih. Lho, wong ngerti bar ngisa ana pengajian, umpamane bar Fatihah Yasin, ya bajingan. Kesuwen. Imam terbaik adalah imam yang mengerti apa yang menjadi kemauan jamaahnya. Walaupun ra kabeh kudu dinut. Imam ya kudu ngerti karepe makmum, makmum ya kudu pangerten karo imam. Rungono lim. Ansor padake. Lah, Ansor Banser itu istimewa. Izinkan ayah, izinkan ibu, relakan dia jadi imamku. Iya. Lah, mbak-mbak rabi karo Banser. Push up. Wow. Maka Bapak Ibu rahimakumullah, kula suwun siji. Kita harus nyontoh Kanjeng Nabi, tapi ojo nganti uripmu mok banding-bandingke karo Kanjeng Nabi. Terlalu wadoh. Muga-muga kula panjenengan sami termasuk yang diperintahkan oleh Allah, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni." Kalau kamu mencintai Allah, ikuti Nabi. Yuhibbukumullah, maka Allah akan mencintaimu. Amin Allahumma amin. Sampun jam 6:30. Pengajian sampun paripurna. Kula yakin jenengan dereng salat asar, ampun ngantos melu pengajian kelangan ngasare nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah. Wa na'udzubika min su'il khatimah. Wa adkhilna jannata mal abrar ya azizu ya ghafar ya rabbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya masyarakat Dempel matur nuwun. Hadanallahu wa iyyakum ajmain wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.